muntap lerek netap duka yayah sini pijojo bang mawingo wingo wengis kumejot padoning hati durung percaya rasaning atiku yen aku durung nyumurupi pakartine Renuka ibuku yen mung jare Rama Begawan Risanggeni durung bisa mantepke rasane Jamodagni jajal Jamodagni tak pengin weruh secara pribadi kaya jagat iki tanpa timbang katresnanipun Kakang marang Yayi Renuka mula rasaku kumrangsang kepengin lan kumacelu daya-daya saben dina mung tansah ketemu adu memane sing ulat kang katamanas mara samira nyirnake lukrah lan lesu yuk tutupna wong ayu ngilang kera Kang sama
aku sundul wiyati Yayi Renuka wektu kang musuhe wis ora kena dene tung cacahe nggonku sapatemon kelawan sira wong ayu Renuka mula kang saka iku ayo lelumban warih madu kekosok kang sari-sari sirnakno rasa pangrasa kang ora kepenak awit ning kene sing ana mung aku kelawan si Adi layak bapa risanggeni wis ora duwe rasa pangapura maneh marang Renuka ibuku jebulane kaya ngono pakartine Sentana Maespati lakon tak jangkah ilang nyawamu ayo tak pondong nyemot Yayi Tomo Dagni prajurit jumangkau dah oh mangawawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula para panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja lelayu sebit sapa iki ana pawongan kodemit rambuté brintik tambuh marang aku Dama Dagni wah kowe anake Renuka ya pancene kaya mangkono Dina sak mengko kowe ngakonana yen to kowe kuwi anake wong wedok ingkang jejemberi jagat. Wong wedok sing mlorot kembene. Aku andhane Adipati Citrarata jenengku Lingga Garda. Ya kene kowe wanuh-wani gendhak sikara marang sesembahanku. Dina sak mengko sesembahanmu kon maju mrene tak ngene giateng ndase.
wani bergonjak marang ibuku Renuka. Ora kok jenenge bergonjak, pancen padha senenge, pancen padha geleme. Ibumu ki pancen wong reget, mula kowe ora usah melu-melu mbelani. Dikaya ngopo lan kepriye? Kae sing lairake Jamodagni. Ora ketuku minggat pecah diasmu dina iki edan ngemping loro genjah pati. Merangi tatal grajamu Lena kaprayitnan lair kelawan batin ketandangan dening Lingga Garda tebya dadam melengsat igamu kelakon loncat nyawamu dina iki Jamodagni. Oh Hitian
Menungso kurang tata ninggal marang tata krama wani ngajar kelawan Nayaka negara Maespati. Ayo ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Kowe prajurite Nayaka Maespati sing wani bergonjak ibuku. Mbuh ora edep ora ngalih kelakon tak lokke sak dosamu. Cobanen. bareng mati tak wujuti setiaku jroning ati yen mati baliwang aku awit sun labuh bangsa hanjrah arum asma reki alam dadi
Wah! Wah! Hey!
1000 bareng maju, 100 bareng ambrus. Urung etok irunge Citrarata sing bergunjak ibuku Ki Jamodagni. Candak tangane Jamodagni kelakon drendhok pengamun-amun. Endi liyane? Simbok, oh. Pirang-pirang ukara sing arep tak ucapke ning ngarepmu kabeh mau mung mandheg sesak ana ing guluku. Ilatku kaku merga kowe mbokku. Kenang opo? Kenang apa kodrate pangeran aku mbok kon nyekseni tumindakmu sing kaya ngono? Apa lupute bapak? Apa dosane anak-anakmu? Kowe mentala gawe lelakon sing gawe regeting pertapan Jatisrana, mbok. Jamodagni, aku rumangsa wis ora kaya dadi menungso. Tumindakku sisip kesluru dalan buntu. Kawanitanku kebuntel nafsu. Ibumu wis letih jejemberi jagat nang. Rasaku wis mati. Ragaku ajur, kawanitanku wis rojah-rajeh. Mbokmu mung dadi wong ingkang keli ing kekalen. Jamodagni, ora ana panebu sing dedosan kejaba mung patiku. Aku wis krungu kabar yen to aku bakal dipidana pati sing mateni anakku lanang sing tau tak gembel sangang sasi. Aja ndak nganggo tida-tida ya nang. Gage aku patenono. Ora. Oh. Aku iki menungso dudu kewan. Pirang-pirang lelakon bait getir kabeh padha disandang lan dilakoni. Renuka ibuku, kowe mertobato elinga marang dalaning bebener. Mbok menawa isih ana ungup-ungup dalaning pangapura, pasrahno
pasrahno kabeh uripmu menyang sing nata jagat iki. Yo, aku bisa nindakake pamratobat lahir kelawan batin. Nanging aku dokno luwih dhisik Jamadagni. Aku tak wiwit sesuci diri supaya ketrima sing dadi panembahe simbokmu Yoli. Dewi Renuka rewa arsa sesuci jejamas ing tlaga Madirda. Ing tata gelar Sang Dewi Arsa mertobat mring Hyang Agung. Nanging sejatine amung golek lenane putrane nenggih Risang Jamadagni. Wus pantok pepuntoning tekad tinimbang rereget jagat angur baya tekeng lampus kawusa kocap. Dupi wuninga ingkang putra kirang prayitna. Sang Dewi sigra ngunus patrem seblak kang pusaka keris jinajohake butul walikat. Pecah Sang Dewi kumambang ing toya. Carita jaman Maespati wis lumaku tebih. Ratu Maespati Prabu Hiryawadi wis murut marang Kasedan Jati. Putranira Prabu Hiryawadi akekasih Prabu Sri Arjuna Sasrabau ingkang jumeneng Nalendra. Lumereke wanci pepatihira Sri Arjuna Sasra ingkang kekasih Bambang Sumantri wis gugur. Awit lumawan tanding ratu ngalengka Prabu Rahwanaraja. Sagugure Patih Maespati nenggih Bambang Sumantri. Patih Kartanadi ingkang anyulihi kelungguhan patih. Nanging senadyan pepatih Maespati wis ana kang anglenggahi paramdene Sri Arjuna Sasra kedlarung anggenipun anandang kingkin awit tinilar Bambang Sumantri patihira kang dahaden tresnani. Tatan ngawruhi kang bekane tanpa sangkan saneja mangkah yang batari Saraswati sayekti endayani mangkari sayodaya
Yayi Kartonadi ana parigawe apa kumembeng Waspanira? Aduh sinuwun. Lepat diagung pangaksama paduka Kanjeng Sinuwun. Estonipun malih-malih menapa? Sampun sawetawis dangu kula kepengin munjuk atur ing ngarsa paduka Sinuwun Sang Aprabu. Tanasanes kejawi muhung kawontenanipun raos kula ingkang tansah melang-melang kados nilar jejabang maksih abang wonten tepining dalumbang. Sinuwun setunggaling hari maleming Sukra Mancawarna kula nyupena negari Maespati kadi keblabaking toya bena sinuwun. Harithaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine sanget mboten nginten mbok bilih Maespati kerawan paduka Paman Bargawa. Jagat menika sampun kebrebegen dening kondang umandangipun Paman Bargawa. Aduh Paman, anggen kula ngupaya paduka prasasat njajah desa Milangkori ingkang mekaten mbok inggiya Paman kepareng nyupet semanten anggenipun paduka tansah damel pepejah. Monggo kula boyongi manjing wonten lebeting pura negari Maespati ngayomana gesang kula Paman. Wiwit sak sedane ibuku Renuka aku wis wegah awor manungsa. Uripe Bargawa mung mapan ana tengahing alas manunggal kelawan satu wana. Aduh Paman, keparenga paduka nyawiji dados ajuga mapan wonten negari Maespati mriki Paman. Aku ora gelem nyanding kamulyan. Aku ora gelem kawibawan. Aku wis sumpah moh cedhak karo satriya. Nadyan satriya mau isih sedulurku dhewe. Mergo jiwa satriya kuwi sejatine leleteking jagat panusmani jaji laknat. Batine lan ucape babar pisan ora tau gathuk. Ngerti yo? Sak sedane Renuka ibuku. Sapa wae sing dadi satriya kuwi kabeh dadi mungsuhe Bargawa. Aduh Paman, ingkang lepat menika leluhur-leluhur kula. Mila sumangga kula dherekaken manunggal wonten praja Maespati Paman. Kowe aja duwe panyakra bawa lamun aku gelem awor karo kowe. Negaramu saiki wis ora tentrem. Tegese anggonmu nyekel negara iki durung kasil. Kowe ora bisa dadi ratu kang sejati. Mongko wong dadi ratu kuwi kudu duweni daya panguwasa kang gedhe. Yen ora kedunungan panguwasa gedhe ora bakal kuat menungso mau dadi ratu. Ning tak sawang kowe dadi ratu mung mburu butuhmu dhewe. Nyeneng-nyenengke kulawargamu.
Kowe ketungkul lelangan karo bojomu sing cacah 802. Nganti negaramu diserang Dasamuka. Senopatimu akeh sing padha mudhar klebu Sumantri ponakanku. Negaramu geger ning kowe malah seneng-seneng karo bojomu. Kowe ki ratu apa? Sinuwun. Kaya kilat hanenggih pusakane Sang Bargawa ingkang wujud Gandewa Kyai Bargawastra. Kyai Bargawastra hanempuh badane Sang Nata Maespati mekar sarirane 7 gunung gedene ngebaki jagat. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta pawana bana margana dalah dudu karepe dhewe bapa paman sing njaluk dipunjung karo anake lanang Bargawa. Aja to mong kowe yen aku wis mbledhos ngene iki jagat wae bisa tak gulung. Wong iki lahing sekaring bawana langgeng. Arjuna Sasra ulun Bathara Wisnu kang manitis ana jiwa lan ragamu tak kandhani ya sing jeneng Bargawa kae wong bingung uripe kebuntel nafsu napsune nafsu amarah atine dikuasani dening rasa ngigit-igit kebrongot dening pedhese lelakon nanging ora mbok ademi nganggo rasa kawicaksanan nyatane bareng didumuk kekuranganmu dituding salahmu kowe nesu banjur mbok tandingi
mbok tandingi kanthi cara adu karusan. Ngerti yo? Bargawa kae dudu tandingmu. Kae lagi diuja sing dadi kawengisane. Sapa wae wektu iki sing wani nantang karo Bargawa padha wae karo masrahke patine. Kepeksa penulun nuncat saka jiwa ragamu Arjuna Sasra. Arjuna Sasra, aja dikira aku gumun karo kaprawiranmu. Kowe tak tibani Gandhewa Kyai Bargawastra malah dadi butaya. Yen kowe kuat nampani wadungku, cetha kowe ponakanku wong peng-pengan.
Ya jagat, ya dewa, ya bathara, anakku wong ayu, Sinta. Kawula wonten pangandika ingkang dawuh Kanjeng Rama Prabu. Layak to layak. Suarane nganti kaya bledhek 1000 nyamber suarane para raja miyang Narapati tuwin sangyaning para kawula kang padha surak ambata rubuh. Ya merga saka cingak pating cengunguk nggone padha gumun setahun jembleng serendeng kelawan wong kang anyar katon. Wangune satriya kang pekik ing warna iki kang bisa amupu wujute sayembara mantili. Inggih kaluhuran dawuh pangandika Kanjeng Rama Prabu. Nger. Mboten nama kula angkuh nanging katemben weruh pramila kula mitambuh sinten kisana ingkang kepareng rawuh. Nderek tepang Hangladéwana Sang Prabu. Nami kula pun Rama Regawa nggih Rama Wijaya mijil saking negari Ayodya. Atmajendra Kanjeng Rama Prabu Dasarata. Ewadene ingkang wonten wingking punika kadang kula muda kekasih Yayi Lesmana Widagda. Ladalah. Jagat wasisaning Bathara jagat. Wah, bejo kemayangan dene gesang kula badhe kinayoman dening Sang Hyang Wisnu. Awit wiwit linairaken brol saking Guwa Garba wonten titikanipun. Labet ucape para nguni kang sarta para pinisepuh bilih jengandika anak angger Rama Regawa menika dados sasananing Sang Hyang Wisnu. Sinta bejo kemayangan jeneng sira Nini. Sinuwun lajeng kados pundi kepareng paduka. Waduh Nger, waduh. Mboten dadak ngaping kalih dinten menika badhe kula dhaupaken lan kula borongaken anak kula pun Rekyan Sinta jumbuh kalian pawarta ingkang sampun sumebar. Bilih sinten kemawon ingkang saged mupu swayembara mentang langkap mantili. Kuwawa mboyong putri Mantili Dirja. Kandening tumuwuh salami mung awas eling wonten tetembungan sawergung asirah janma mangsa baranga jengandika Angger Rama Regawa. Sawetahipun anak kula pun Rekyan Sinta kula pasrahaken dumateng jengandika anak Angger Rama Regawa. Ingkang dinten sakmangke sampun kasembadan mupu sayembara mentang langkap. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun menawi kalilan ripalenggahan sakmangke kang putra Rekyan Sinta badhe kula boyong tumuju mring negari Ngayodya. Monggo Nger, monggo Sinta. Kawula wonten timbalan ingkang dawuh. Ripalungguhan iki sliramu wis winengku ing kakung. Mula sipate wanita kudu bisa manut kelawan guru laki. Ingkang kuwawa ngayomi marang jeneng sira Sinta. Inggih ngestuaken dawuh pangestu paduka ingkang tansah kula suwun. Pangestuku gumraja kaya banyu seduda. Kalilan kula nyuwun pamit Kanjeng Rama Prabu. Nggih nggih. Paduka kanthi anak kula Rekyan Sinta liwat tepining lepen temuran ingkang wening toyanipun. Supados wening ingkang dados pebrayan handika nggih kisana. Tumaling siji cengkolek sakone kura rame amalungi matandani wancine wasadalenja bintang panjerina mencorong lemah ajar ring projan ayu tumandang makarya
Rat lampeng rata tanpa antara prapting sukuning arga wis manjing ana pagedhonganing rata temanten anyar nenggih Rekyan Sinta ingkang sampun kadhawuhaken dening putra Ayodya Sang Lesmana widagda wis mapan wonten pakusiran sineblak wani kanang kuda mobat mabit punang cambuk ngenani pok gantanging kuda kirik wulu jegrik kuping jepiping buntut jelentar weteng mlendung kuku manceping bantala ngemprang kaya kidang nglumba kaya ula naga dasar ingkang anyalirane kusir wujute sinatriya pramila banter nggenya ngendhaleni rata sacengkang kaya ambah bantala Sino karta mrih tamtu tamtuning utama titi ana pawongan kang ngandhek lakune rata pisanak sira iku sapa kowe durung tau ngerti aku ya aku kang kekasih Rama Bargawa aku putra Nata Ayodya putrane Kanjeng Rama Dasarata Raden Rama Regawa ya Rama Wijaya kekasihku Rama Wijaya kowe kondhang anake ratu duweni kasekten kang linuwih pinunjul ing apapak mrojol ing akrep aku krungu kabar sing bisa mentang Gandewa Mantili iki kowe ya dasar kaparanyata arep apa Rama Bargawa kowe bisa mentang Gandewa Mantili nanging yen kowe ora bisa mentang Gandewaku nganti putung kaya Gandewa Mantili aku durung gelem ngakoni yen kowe Rama Wijaya pengawakaning Sang Hyang Wisnu Tan prabeda pusaka Mantili pinandhang Sang Rama Regawa ya angulati nyata pusaka ampuh kagila-gila ing kono dadi laku jantraning kodrat Gandewa Bargawastra murup kaya ana daya Prabawa kang linuwih
datan sinung tembung angel tumrap Sang Rama Wijaya. Ginunturan kidung suci mantra rahayu. Gandewa pinentang tugetel dadya sawalang-walang. Mawa geni murid sak lumbung Bandung. Ngetok karo sankang pungkasan Grodha Sang Rama Rega. Jiwa mancing